Ning barang sampean jejer kaya saumuran. Lho, padha ayune, Bu, saumuran. Nggih, kula 18. Iya, Ibu umure wis 38. ayune anakku wedok. Bocah kok ayu mentur-mentur kayak ngeten nggih, Pak, Ibu. Tan serong agung ngabot rasaku. Lagune napa, Pak? Gendinge napa, Pak? Sarung jagung. Sarung jagung. Nduk, ya tak duetke karo ibumu. Bu Gesi kene, Bu Gesi. Ayo. Ora apa-apa karo anake kene. Ayo. Pamundhute Pak Eko Bilowo lho arep nanggap sok Juni. Ayo, iki diaturake. Kolaborasi antara ibu dan anak. Ayo, nggih. Ora apa-apa Bu Gesi, nggih. Tak suwunke ngapura ning Pak Purbo wis to. Ayo jumeneng kene ora apa-apa. Nggih, nggih. Ngene, jan nggih. Cek. Nggih. Nah, nggih. Aku kok mbok jejerke niken to, Pak? Pak sing nom-nom akeh lho, Pak. Sama kok, Bu. Sama apane, Nduk? Sama gelungannya. Pinter anakku wedok ayune, ya Allah. Ning barang sampean jejer kaya saumuran lho. Lho, padha ayune, Bu, saumuran. Nggih, kula 18. Iya, Ibu umure wis 38. 28. 28. Ayo, suarane padha bantere, ayo. Entute ya padha bantere. Nggih. Nganggo bawa? Nggih. Ya coba Asmarandana. Nggih. Ya Bu Kesi dhisik engko dibacutke genduk niken. Ya. Tembang menika kejawi kula aturaken dumateng Bapak Eko Bilowo, ugi kula aturaken dumateng Ibu Risma Urip Widodo ingkang kepareng nenggani lan paring tali asih dumateng Bu Kesi. Menika sampun soulmate nggih, Pak. Oh nggih. Pun suwi menika. Ah nggih. Bojo kula bareng kenal kali Bu Risma. Sakniki malih gualake mboten umum. Ya. Turunan nggih. Memang gini Pak Dalang, Pak Urip mohon maaf, Dalang dan Kolonel itu memang sama-sama public figure. Penjenengan itu dikenal masyarakat luas, public figure, apalagi wajah rupanya ganteng. Loh, jenengan berdua cakep-cakep. Nah, orang cakep itu biasanya itu ujian terberat itu adalah godaan wanita cantik. Nah, kalau istrinya tidak memprotek, mengamankan, maka akan lenyap gitu aja ya Mbak ya. Ini golok kita siap melayang ya Mbak. Rungokke kuwi. Nggih, jenengan barang lho Pak marungokne Pak. Nggih, wong bojo kula niku mboten namung satpam ning sak ndure Kapolri niku. Oh, kula niku kolonel, bojo kula bintang 1 Loh, ini adalah tanda penyelamatan istri terhadap suami. Kalau istri tidak galak, maka suami akan lepas kendali. Maka salah satu kelebihan istri galak, rumah tangga akan menjadi aman dan tenang. Nggih, Mbak Risma? Iya. Selamat dan sukses untuk TNI Angkatan Udara yang pada malam hari ini merayakan ulang tahun yang ke-80. Semoga TNI Angkatan Udara selalu menjadi kebanggaan dan pengayom bangsa Indonesia di Dirgantara sepanjang masa. Wah, luar biasa. Ya, bacute awakmu kan ora ngapa-ngop ae. Ayo. Lupa pisan kena
anakku wedok. Bocah kok ayu mentur-mentur kayak ngeten nggih Pak Ibu. Tak ibaratke niken niku anu lek wowoan ngoten pisang. Gedang raja sing pun lagi suluh ngoten nika lho. Dadi suluh rupane kuning terus akeh codot sing pengen ngrogoti. Tenan niku. Mula tak elengke ya Nduk, niken tak elengke. Yen eneng codot arep teko ngono kowe nding kluo, meneng o. Aja malah kuwalik gedange sing awe-awe. Dot codot rene iki brongsongku awo-awoan. Aja ya. Nggih, nggih. Jangan. Bahaya. Pak. Pripun? Sampeyan codot apa lawa? Napa? Sampeyan codot apa lawa? Kula codot ning pun espayet kula niku. Nggih. Lek milih ya Nduk, aja dalang, aja TNI. Golek ana sesuk-esuk yen bar wayangan ana piyai sing muni sukses ngono. Lah niku nggih. Lha kok saged? Nggih, niku mutiara. Sapa sing muni sukses? Lah kelo. Berarti ku jodohku, Pak. Ayo. Terus ya. Yen gampang luwe gampang. Oke sih, yuk. Yen angel Terakhir menunjukkan kekompakannya berdua deh. Ayo. 1, 2, 3. Tan kena numbas arto. Terima kasih, nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salendri dan juga Ibu Sukesi alias Nyai Bermoro. Ayo, Nyai bledek. Bledek. Pak Urip. Baterainya, Pak. Sebentar, kok Nyai Bermoro sih jenengku Ibu Sukesi Rahayu. Nyai Bermoro ki minyak tawon lho. Lah ya kowe apa-apa lah musuh minyak tawon. Ayo. Kebeler minyak tawon, masuk angin minyak tawon. Ayo. Atine loro minyak tawon. Pak Cahyo awas untuk tawon. Balik, Pak. Mangga sarung jagung diaturake coba kaya Pak. Mangga netes. Ya, Dok, kan?
Ken Salindri akan tampil sampai goro-goro niki. Wow. Nggih ta, Dek? Nggih, Pak. Nggih, dados kajeng istirahat rumiyin mangke ngaturaken tembang-tembang yang kekinian. Wah iya, coba kaya apa. Nun sewu Pak Urip Widodo. Nggih. Jumbuh kalian pangandika lan dawuh panjenengan bilih wayangan dalu menika lakon cerita beda sama yang lain karena ini merupakan edukasi tentang strategi perang. Leres ya Pak? Leres yo. Nggih. Jadi ini diperuntukkan untuk siapa Pak pertunjukan ini? Untuk kita dan masyarakat. Masyarakat. Supaya masyarakat juga tahu Nggih. bagaimana peran angkatan udara Nggih. khususnya ketika negara dalam kondisi perang. Oh, begitu. Jadi keunggulan udara harus dicapai lebih dahulu. Amin, amin ya rabbal alamin. Nggih. Mangke dipun lajengaken gara-gara nggih. Sakmenika jenengan obong dupa.